Wah, arep telepon tukang banyu wae, Cah. Halo, apa bener iki tukang pipa bocor? Ngene, Pak, iki pipaku lagi bocor, Pak. Tulung dibenekno ya, Pak ya. Maaf Pak, sampean salah sambung. Nek sampean pengen banyu, aku ya iso langsung kirim saiki lewat telepon. Iya iya iya, ora apa-apa, kirim wae saiki, sacepete. Endi banyune wis ngelak iki. Malah muncrat tekan kene, tel tenan. Mari adi kesemprot banyu cintunge. Dasarane cempe ana wong kesusahan tambah diguyu, tel tenan. Sorry bos, aku sengaja. Apa? Sengaja? Oke. Ciluk, Pak. Aku arep takon, Cah. Kira-kira sing mbok tonton niki apa, Jal? Wis editane ora pokro, alur ceritane ra jelas, tapi ya ora apa-apa. Matur suwun kabeh sing wis nonton ning kene. Nek menawa sampean seneng video iki ya komen-komen ning kolom komentar kono ya, Cah ya. Nek gak seneng ya komen, seneng ya komen. Sapa ngerti komenanmu besok bakal diwaca karo anak-anakmu. Oke. Sik. Cah, tulung aku ya, Cah. Bantuan aku ben iso ndang tembus 4.000 jam tayang ya, Cah ya. Ben aku iki semangat nggawe video-video koyo ngene iki meneh ngono lho. Matur suwun kabeh kanggo bolo-bolo sing wis ndukung aku sampai tekan kene ya. Siji meneh, aku njaluk sepuro nek menawa videoku kurang menghibur kanggo kowe-kowe kabeh. Lan mbok menawa ana kata-kataku sing kurang berkenan ning atine panjenengan. Kula selaku admin bacotan nyuwun pangapura.